ya salah. Saiki wae aku edrek, kowe nesu. Lah satu wae ngono iki. Ha, nggih. Bakso apa? Sosis. Sosis wae. Bakso. Kowe iki didelok bos sampe nunggane kok. Sosis, sosis, susu, jeli, sosis. Aku mau ambil ora? Lho. Ganang satu. Agus, kamu beli contoh dek. Contoh. Oke. Air yang dingin. Mau contoh ya? Saya gede inyong. Aku murah. Penonton kon baleni neh. Rata muka. Oh, iya. Dangak. Dangak ini lho. Lah iki dase selop. Tak omongi. Piye? Iki mau kan cukur kuwi dadak lho. Cukur dadak. Listrike mati. Teko separo. Iya. Lah makane butuh iki lho. Aku arep wong dan gumun aku. Lah nyapa? Ibu-ibu mau lo ngakon gang satu ya aku wis satu. Salah ya wis salah. Tepuk tangan ya ora. Malah di kacamata ngono iki lho. Blo. Ibu kelomane ngono lho, terus saya ketemu anyar ya. Agus piye? Ketemu anyar. Tak mau Gus, saiki yo ning pom kuwi lho. Nguyuh bayar 3.000. Lah yo pas to. Pas piye? Lah kayak 50.000 lho yo. Bayar 3.000 yo nguyuh lho iki. Yo nguyuh. Bisa iki 12.000 saiki. 12.000 lho sik bro. Piro bro? 50. Wah. Saya kata ibu, nulis dulu sih toh. Gue saking suwine nek nyimpen dadi blombar ngono. Alah, Bu, alah. Anu. Jumu kamu. Gila uang ini mati yo. Ora main tujuan masyarakat ini jan jos bisnis jan. Senajan hawane panas, tapi delok rumah ketika gue jan yo rukun, yo tuplak-plak yo. Tepuk tangan kagem masyarakat mriki. Jan antusiasnya luar biasa. Gus, napa? Aku yo lagi ngene yo. Sepisan yo rawat mriki yo lagi bisa podo. Kowe podo yo. Kowe guru tapi acarane apa? Acarane nah sak mau didine lho to. Alah. Dalamipun Bapak Warnet. Warnet. Telkom. Warnet. Warnet Basmo. Warnet lho. Warnet itu warnet.
Bapak Warna utawi Mas Rio. Mas Rio, pembarong. Pembarong. Heeh. Oh iya, enek kurang tawi. Mas Rio, pemborok. Oh, pembarong. Pembarong. Enek kurang Dek. Kurang tahu tapi ya lebih hari dulu. Nggih, mugi-mugi kagem Mbak Mas Arif Mbak Olivia. Semoga dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Mugi kagem Bapak Warnen diparingi umur panjang. Mugi-mugi rezekine kathah. Amin. Dan iso nglumpukne wong sakmene bang iki rezekine akeh. Iya, Dek. Iki hitungane wis sedekah ya, sedekah. Ya nekane awake dhewe yang menghibur warga masyarakat mrene iki lho. Bonek disipun keluarga Bapak Warnet. Bapak Warnet yo mau dhewe dilanjut menghibur masyarakat ini. Ya. Ya baru UGD. Ya baru UGD. Gandeng. My baby. Ngopol. Tintaku. Model lho. Hei, Anu kowe arep main anu to? Poli to. kok iso? Daripada main poli, lha kowe bali. Lha iki
Ya wekmu. Pek ndi? Lha yo. Diadu. Itu. Iya lho. Mbok iya lho. Wah. Jan, apa sih kok iki? Arya. Anu, YSS kendul-kendul. Lah iya. Ori sini lho. Boleh dhewe, Gus. Bagian piye? Loro. Bagian piye, Agus? Anu Met, nggon aku lagi lara untu. Lagi beli-beli. Coba yo sing senyum jajal senyum. Ini. Pepatah mengatakan, tak kenal makanya tak kapeng. Tak kenal maka tak. Kapeng. Gasmu lho. Enggak. Tak kenal maka tak. Ono prosor ya. Pekmu cek piye kuwi? Ngoprek. Ya Agus, pek Gus. Songo ngarep, songo mburi, pinggir. Wow. Nggon aku lho. Kau ngarep, Kaya apa? kau inian, Ye. kau buri. Yes. Kaya apa? Padha. Nyapa ya? Hei, kok ini bangga-bangga lo? Kenapa enggak nih? Oh, jadi namanya siapa? Monica. Kenapa siapa? Jajarin, Mat. My darling. What your name? Siapa? Sarno, siapa tuh Sarno? Orang Mas. Oh, jenis semua aja jenis Sarno. Hei, kamu jenis apa? Tuh ini. Kok Monik? Iya. Kamu Suwarno. Aduh, Halo? Hei, kamu kenapa di Revada? Begini gitu, sama pinggir jam kayak Ijang Innova. Lepas lawar. Repot. Ya kamu ngono kuwi ya. Tonggone dhewe delok sing wedok ayu sing lanang kaya kirek lho, Don. Hei, ngapa? Bojomu kok pakai nopo? Alah ya. Hei, bojomu iso spaghetti
Betty. Ya toh. Yo. Soto rada awan. Hamburger. Rada sore. Taruh berapa? Hei, buju pangannya api-api makannya brodine iki lho. Jan wono-wono. Api-api. Yo. Aku ya api-api men. Isu kok pangan opo? Mun aku tradisional, pangan tradisional. Apa, Dang? Isu jengkok. Awan, awan iki bili. Sore kan udah adem toh? Belum. Aduh, kaget stasiun kaliber. Nah, iki aku. Oh wis bengi apa nih salah? Bengi kacang godhog. Tak kentut lho. Masuk angin pol. Sayang, kamu kembali ke basement ya. Mas Arif ora gak yo. Mas Arif yo. Wis ro. Piye iki? Asli. Karen. Sempak. Pemrawat umur sih nyapa. Terus sih aku sing kabeh ya. Mantene kok wis ro. Durung. Enggak ada lah kok durung iki. Kok wis ro. Genap piantone mesti gagah iki dhuwur. Lha kok mesti ono-ono lah. Alah. Jan, iki apa to iki? Ora masalah tak tabui. Kok tabui yo? Aku sing joget kok sing tabui. Hei, ora butuh pegawai. Ewangi aku yo. Air yang dingin aku. Paham piye? Persani to. Heeh. Suarane kuwi lho. Suarane piye? Yo kuwi omah piane. Mas, tak ngono to. Mas, kok nabui Mas jarene. Tak, tong ya. Sabar sih. Wes sampe iki sing penting yo tabu. Aku bagian no komando ya. Oke, buat bagian HP gawe. Tiga, dua, satu. Susu jelly
Berarti sing kompak yo Mas nek Agus ancang-ancang sabutan tonggo dolang tah dah dua guk ya oke Gus komando Gus Gus, kamu bisa Gus, Gus, ayo Gus, bako, ayo Gus, terus Gus, oke Gus, tangan di bawah, kaki di atas Gus, sampai mat Gus, si Mojo, sampai larang terus Gus, amat Gus, kamu sikil yang gugur iya sekarang yang besar berarti sampai ini ya jubir balik hei aku mau yang ngono kuwi kowe berhubung komandone pengrawit iki nyong kowe kudu mana ayo ta video ini